Ayo saiki wayahe nyepil weton kliwon. Sing don duwe kliwon, tak disclaimer dhisik. Aja lara ati, aja dendam karo aku hanya ingin mencoba nyepil siapa kliwon. Jadi yen ana sing bener yo aminono, yen ora bener yo lewatono. Oke. Kliwon. Weton iki dikenal sangat sakral. Sakral banget, weton sing keramat, weton sing angker. Kenapa kliwon dianggap sakral? Nah, kliwon kuwi ibarate gandaning arum ngambar-ambar ratri atau sesuatu yang berbau harum menggoda di malam hari. Sing tergoda sapa? Yo sing tergoda kuwi ada sesuatu yang tidak terlihat, termasuk para leluhur, pamomong, dan sesuatu yang lain sing ora ketok. Mula yen dina ditempleki pasaran kliwon, wis nendini selalu dekat dengan hal-hal yang mistis, sakral, dan keramat. Oke, lanjut ya masalah kliwon ini. Kenapa kok kliwon itu menjadi istimewa? Weton kliwon itu ibarate rupa sing wangine makantar-kantar ngambar-ambar. Jadi tekan saya paham toh kenapa kok kliwon itu banyak berkaitan dengan hal-hal sing ora ketok, dengan hal-hal sing mistis. Begitulah kliwon. Bahwa wong-wong sing diweton kliwon biasane ambune aroma balunge, aroma rambute di alam sana itu menjadi aroma yang sangat-sangat menarik. Wangine ngalahin minyak. Ya, kuwi kliwon. Terus saiki kita mencoba untuk mencari tahu watak kliwon kuwi kaya ngopo. Ya, kok akeh sing ngomong bahwa kliwon itu menjadi sosok yang menakutkan, sosok sing akeh medenine, akeh disegani dan berkarisma. Sopo to sakjane kliwon kuwi? Bagi kliwon tidak ada rumusan wong nanggung, ora ono. Kliwon itu bukan orang yang setengah-setengah. Artinya kliwon yang dadi wong apik bakal wong sing super apik. Artinya malaikat. Nanging wong sing weton kliwon, sing milih dalan nyiwa, dalan sing ala, ra tanggung-tanggung bunga. Dadi wong sing paling ala, bedebah sing ora iso disana. Kuwi kliwon. Jadi dari awal kita paham ya, kliwon kuwi nek dadi wong apik yo apik banget, yen dadi wong ala yo ala banget. Itulah pesona kliwon. Mila dening para leluhur, weton kliwon kuwi diarani Wisa Marta. Wisa Marta Durjana sing menuju ka ngono kae, atau Wisa Marta Mati sing hal-hal apik. Itulah kliwon. Nah, kliwon kuwi sakjane terbuat dari welas asih, dari pemaaf, dan dari rasa tanggung jawab yang sangat-sangat besar. Jadi yen kowe di pasangan kliwon, bersyukur dan beruntung. Mergo kliwon kuwi manusia yang iso dijak kerjasama, iso dijak bat-batan, mergo dekne duwe tanggung jawab sing gede. Dan wong kuwi ora nanggung-nanggung. Yen wis ngemateni kowe, bakal sak tekan ngisor segara dilabui. Tapi yen wis sengit karo kowe, tekan dhuwur langit digolek. Itulah kliwon. Bedane apa Pak D karo wage? Wage itu wonge ekspresif, ledak-ledak. Yen nesu, lahir batin padha njebluke. Wage diibaratkan gunung sing jeblok ketika wage dilanda amarah. Tapi kliwon tidak seperti itu. Kliwon itu seperti sungai, arus sungai di bawah tanah. Dhuwur anteng, damai, ngisore, wuh iso marake keli, iso marake ilang, iso marake bablas. Itulah kliwon. Mulakno aja pisan-pisan duwe masalah karo wong kliwon. Kliwon itu orang yang sangat tegel ketika welas asihnya habis digerogoti. Sekali lagi, kliwon adalah manusia sing paling tegel
ketika rasa welas asih, kepercayaan, rasa tresnomu itu ditenteke tidak dipangan, Kliwon bisa menjadi manusia yang paling tegel. Itulah Kliwon. Kliwon kuwi elemennya adalah tanah atau bumi. Padha karo sifate bumi, apa wae sing ditancepke bakal pukul. Apa wae sing ditindakake Kliwon akeh-akeh kasil. Mergo Kliwon adalah orang sing pancen dianugerahi oleh semesta untuk bisa melakukan banyak hal. Nek goni kekancan, ya mesti dadi wong apik, dadi wong sing iso mbelani kancane. Nek dadi karyawan, ya iso nyenengke atasane, iso ngomong atasane. Yen dene dadi pelajar atau mahasiswa atau wong sekolahan, ya dia bisa menjadi orang yang sangat tekun dan bisa menjadi orang yang sangat berprestasi. Kliwon diparingi anugerah oleh semesta menjadi orang yang yen batin opo-opo bakal kedaden. Sabdo dadi. Mula orang batin apik, batin sing elek ya mesti kelakon. Dadi luwih becik rasah aneh-aneh karo wong Kliwon. Mergo apa sing metu saka lambene kuwi bisa dadi bisa. Kuwi bisa uga dadi madu kang nambani. Kliwon itu paket lengkap. Jadi dalam tubuh Kliwon, dalam jiwa Kliwon ada racun, ada madu, ada obat yang dalam satu kemasan komplit. Itulah Kliwon. Mula sing do duwe weton Kliwon, hati-hatilah ketika engkau berucap atau menyumpah sesuatu atau menyumpahi seseorang. Ojo, hati-hati. Mergo leluhurmu bakal melu ngamini. Mergo apa sing ra ketok ning sekelilingmu uga bakal melu ngamini. Kliwon pancen dekat dengan hal-hal seperti itu. Walaupun sejatinya akeh uga Kliwon sing ora sadar bahwa dia punya kekuatan cakraning langit, cakraning makhluk langit. Ya, jadi orang itu bahwa entitas-entitas yang di luar sana termasuk para leluhur kuwi akeh sik ngomong Kliwon. Hati-hati Kliwon. Jadi sabda dadi mungkin mau kudu mbok jaga kanthi rasa sing kebatan Jawa. Jangan mudah untuk menyumpah serapah. Iki pesenku kanggo wong-wong sing di pasangan Kliwon. Yen pancen awakmu ketika kamu punya pasangan Kliwon, awakmu pengen memberikan hadiah kepada Kliwon, rasa basa-basi, rasa mbok takon-takoni pengen opo rasa. Kliwon butuh itu, Kliwon butuh tindakan nyata. Demikian halnya pula ketika Kliwon mengungkapkan rasa cinta, tidak dengan kata-kata yang romantis, tapi dengan tindakan. Beda karo legi, beda karo pon, sing seneng flexing, sing seneng wah, sing seneng gebyar. Kliwon ora. Kliwon lebih suka dengan tindakan nyata. Kuwi Kliwon, kok eling-eling ya. Kliwon tidak suka berbasa-basi. Kliwon intinya sangat tajam banget. Bahkan landepe Kliwon kuwi wilah. Tahu wilah? Wilah itu semacam kulit bambu yang diseset kemudian itu menjadi pisau. Landepe luar biasa. Itulah Kliwon. Jadi ojo pernah kowe ngapusi Kliwon. Kliwon tok apusi bakal meneng dan ngerti. Ning pisan pintu dinengke ping 3 jeblok kowe. Dan ketika kamu bermasalah dengan Kliwon, kamu menginjak harga diri Kliwon, pisan pintu dimaafke, seketika kamu dihabisi. Ya sekali lagi ya, Kliwon iki kebak welas asih dan Kliwon iki pemaaf. Tapi Kliwon kuwi wis entek welas asih. Kliwon bakal entek. Kliwon tidak ada yang bisa nandingi selain Wagi. Ya, padha karo Wagi. Cuma Kliwon ki mau tidak banyak bicara, tidak banyak mulut, langsung mak pres. Wagi beda. Suarane banter, tindakannya ya banter. Itulah Wagi. Kliwon beda. Kliwon kuwi di level tersendiri. Jadi sing hati-hati ketika kamu berhubungan dengan Kliwon. Rasa aneh. Yang paling menarik di sini ya, Kliwon itu setia, bener banget Kliwon setia. Tapi jangan pernah lupa bahwa Kliwon punya hati yang seperti lemari. Dalam hati Kliwon itu punya banyak loker. Jadi
ora sah. Nah itu ora sah selak yen kliwon kadang kala duwe cinta lebih dari satu, yang besarnya sama, yang sayangnya sama, yang dalamnya bahkan sama, luwih saka siji. Itulah kliwon. Betapa kliwon itu pintar sekali menyembunyikan sesuatu. Kliwon ketika jatuh cinta bucin banget dan pekok padha karo legi. Bedane kliwon kuwi nekat. Nek legi isih mending-mending ora nekat. Isih delok-delok kliwon nekat. Apapun tabrak, apapun aturan langkai, apapun keinginan kudu kecekel, kudu mawujud. Itulah kliwon. Nah, jadi sing do duwe kliwon coba takokno ning atimu apa bener omongane Pak Koh. Nek bener ya syukur, nek ora ya sepurane. Wis tau durung nyawang telaga atau sungai atau rawa-rawa yang tenang dengan pemandangan yang bagus. Tiba-tiba pohon yang ono ning pinggir rawa ki mau ambles ilang dilek banyu. Wis tau nonton ning YouTube, wis tau nonton video ning TikTok kaya ngono kuwi. Itulah gambaran kliwon. Ora ana angin, ora udan, yen amarah sudah meledak tiba-tiba lep iso ngenteki wong. Kuwi kliwon. Dan itu sah-sah saja. Dan itu lancar-lancar saja. Dan itu yo ho wae, iso-iso wae. Donya sekelilinge maklum-maklum wae. Mergo yo kliwon ki pancen dimomong, disayangi, digemateni karo sing ora ketok karo mbah-mbah dhuwure. Apapun tindakan kliwon, anane si mbah ki yo minggur apa-apa wis, apa-apa le. Kuwi arep cakrane kliwon ki ora bain-bain. Aurane kliwon ki tembus tekan langit, tembus tekan luhur zaman biyen, tembus tekan sing raketok-raketok. Ya dadi sekali lagi tak andani rasa aneh-aneh karo kliwon. Kliwon ki mualati. Kliwon ki tenan. Wis ojo. Tapi Pak D, banyak yang mengatakan kliwon itu makhluk sabar. Bener. Kliwon kuwi saka banyak weton. Kliwon kuwi termasuk sing paling sabar. Sabare kliwon kuwi level dewa. Ya bener, itu bener banget. Ning kliwon kuwi mau yen sabare wis entek, kliwon bakal ngentek-ngenteki. Mulane aja mbok gawe kliwon kuwi entek welas asih, aja mbok gawe kliwon kuwi entek sabar. Wis, ya ini gede, aja. Kliwon itu punya peruntungan yang sangat besar sekali. Oke, kliwon juga gede banget. Arang loh, kliwon sing uripe kecadil-cadil kecuali mantan gak sendiri arep urip mandito. Mergo kliwon pancen tidak menyukai dengar-dengarnya kakinya. Tidak menyukai sesuatu sing rame. Kliwon seneng sing sunyi, sing senyap, sing penting adem ayem lan tentrem lan kacukupan. Kliwon ora kaya neptu liyane. Ketika weton liyane kuwi jubir walik kudu kopro jempalik menghadapi kenyataan, menghadapi pacoban. Nanging kliwon kuwi ya ora ngerti ya pancen kliwon kesayangane para leluhur sing wis ra ono ya. Maksudnya ora nang donya iki. Apapun yang dihadapi kliwon, sing ngomong ki akeh, sing nulungi ki akeh, ora mung padha-padha menungso. Sing ora ketok pun ya melu nulungi. Itulah gift-nya kliwon, itulah indahnya kliwon, itulah istimewanya kliwon. Dadi yo kliwon kuwi ibarate wis meneng wae, mikir meneng wae, wis etuk solusi, wis ana sing nulungi. Tur yo kliwon kuwi modele yo ora keset, ora yo mentang-mentang digampangke karo sing gawe urip yo kliwon kuwi keset ora. Nek ana kliwon sing wujude kaya ngono, kliwon ra normal, kliwon anomali. Kliwon kuwi yen tandang gawe cekak-cekak. Yen tandang gawe wis lakune kaya jaran ora duwe keset. Mergo tanggung jawabe gede. Kliwon kuwi meh padha karo legi, nyah-nyoh dan lomo. Ibarate kliwon kuwi tanpa pedo. Tapi ada masanya ketika kliwon kagol atine, loro atine, kecengklok atine, kliwon iso diwong sing paling pelit dan paling hitungan. Karena itu buktekno dhewe. Padahal ono ning pancen kliwon piye pancen kaya ngono kuwi istimewa sekali. Sensitif tapi ya kuat. Kuat tapi ya sabar. Sabar tapi ya nesonan.
trimonan tapi ya tersinggungan. Oh aku lah kliwon paket komplit, paket lengkap sing ora ono sing iso kalah. Dan saking apike watak kliwon ya. Kliwon itu selalu punya waktu untuk ngurusi susah wong liya. Duwe waktu akeh untuk ngurusi sengsarane wong liya. Mergo kliwon itu welas asih ngantek-ngantek. Kliwon itu lupa pada bahagianya sendiri, lupa pada kepentingannya sendiri. Saking kliwon kile atine apike kaya ngono kuwi. Ya, kaya ngene iki isih arep mbok sia-siakan. Kliwon itu keras. Kliwon itu tidak gampang tunduk oleh orang lain, tidak gampang diperintah. Tapi bukan berarti kliwon tidak bisa diajak kerjasama. Iso banget. Kliwon adalah orang yang sangat nyaman untuk diajak kerjasama. Kliwon kuwi angel kandanan. Pancen bener, kliwon itu angel kandanan. Kliwon mandek. Kliwon bakal mandek yen wis kecentok dhewe. Saka-saka ora saka wong liya, ora iso dikandani. Kliwon bakal bablas. Ora ono sing iso ngandani kliwon, tapi kliwon bakal mandek mergo kecentok dhewe. Wis ngalami dhewe baru kliwon. Yo tak mandek. Wih, kliwon. Di balik halusnya kliwon, di balik kliwon yang tenang, kliwon kuwi sajane gampang lho tersinggung. Tersinggung kliwon kuwi ya diampet. Ning yen wis pancen melebihi batas, kliwon baru bertindak. Nek ming datat-datat saja ya ming diampet karo kliwon ming dibiji. Ya, tenono. Ya ora apa-apa. Lho wenku kuwi kliwon. Kliwon itu karismatik. Sangat karismatik. Kliwon punya gaya tersendiri. Gaya yang cool. Orang kakean cangkem, orang kakean polah, orang jelilan, serba tenang, serba wening, tapi menghanyutkan. Itu kliwon. Solah bawane halus. Tapi ya kuwi mau sekali njut kliwon bakal iso nekak. Sekali nyaut bakal gawe keli. Sekali samber iso banyu. Itu kliwon. Sing terakhir, kliwon disangoni karo luhur. Iki bakat sing tidak dimiliki oleh weton-weton yang lain. Apa niku Pakde? Kliwon kuwi wonge cepet sinau. Sinau apa wae? Berkaitan dengan keterampilan, berkaitan dengan akademis, berkaitan dengan kemampuan fisik. Kliwon kuwi cepat belajar. Ibaratnya mung nyawang, mung delok, mung melihat. Kliwon wis iso belajar. Wis ya, kuwi kira-kira kliwon. Sekali lagi yen ana sing cocok cukuken, sing ora cocok dibuang. Hidup kliwon, rahayu kliwon, tambah digemateni karo semesta, tambah digemateni karo luhur, tambah digemateni karo sak pondo-pondo. Wis ya kliwon. Salam hormatku untuk kliwon. OBC.